sakit asam lambungnya. Biasanya gak tahu dia asam lambung. Lah kok periksa kok yo asam lambung, kok enek-enek. Sampai apa ora dia asam lambung kok yo. Yes. Yes, tak sapokno, tak isah-isahno. Tak susah ning ngarepne. Tatane. Sumuke kok mbok guys. Sumuk. Bangun. Apa ya? Apa? Ya, boleh. Guys. Lewane iki gawe jenang pati. Iki sing dadi iki. Oh, iki sing dadi, guys. Sing gak dadi iki dibuak sak baskom-baskome ning ngono mang pating perentol kaya. Oh, alah lele. Lewane iki wong jenang pati dirut kok langsung diublek wek banyu panas ya. Saking perentol. Wes, bernyapu bersisa wis. Lanjut ngene ya, guys. Aku cupukno gedang siji, Mas. Sing mateng siji. Misor ku lho, misor. Mosok sing pinggir. Sini pinggir ora apa. Pinggir iki gak jere marai bojone dipek wong. Jere marai bojone dipek wong. Wis dikocakno, guys. Oh, sing ngepek utuh. Iki jerene wong-wong iki ngunik, Bapak. Poteng guys mendungi tetep nyeblok iki engko. Tapi cah-cah iki urung do mantuk sing Mbah Pomo karo Mas Najis. Sing Mas Arif nang omah. Awake ra penak, guys. Kena asam lambung. Wis mulai angin. Do nyeblok kabeh larane. Tang wayake ngakakno lampune. Dek. Kondi dek kemong. Dalem. Walah iki suri kaya urung mateng kok ya wis mbok edet-edet kaya ngene. Din. Kowe mbok goleki apane iki? Anu nduk, ndang mandi nduk mendunge poteng. Walah, nguri kok ya urung dikakno. Agek mulih kok omah kulon, guys aku. Ngerti anak lanang storine obatnya dijejer periksa dhewe ngono kok langsung tak tiliki rono kok wis gawe jenang pati
Pati Garut. Ndang mandi, Dek. Gantian. Dok. Dok. Emang tek nggawa ikrak terus ngindit kok kulon ngopo eh? Lah nggo apa wadek? Lho, nang endi? Lho wong wineh lombok gak temoki manggone ndi? Wineh lombok gak temoki piye maksude? Nek kumepe suwi kae mbok nandi nek Walah ape disebar. Mas aku wis tukul, aku tak njaluk nek tukul. ngono pengepot mak wages Batinku ki apa, Dik? anak iki waksu kok Allah aku mang ditawani aku gak patek seneng. udah sampai aji. Dan duwe dipangan. Mendonge kok ngene iki lho. Berkatem apa, Sa? Berkate nggo balang kirik. Lho, mosok? Heh? Lah kengko nek ngantek geblak dera kapok lenggat-lenggot ning ngono masane terus aman terkendali ngono. Sa? Berkate ndi? Mama gak diparingi ya? Berkate ndi? Emang buah kondi ndak? Buah kondi. Nek ditekoki iki lho. Mlayu teko rasan. Mitra diculnono teko ndi ya? Itu kok ndi? Mama. Mak, pasar bayi, dadah. Dadah, mboten pareng dijaluk nggih. Dadah. Lewane penceng keli dhewe. Dijaluk apa ya HP niki? Saya syuting, Mak. Awas lho, kono kemenge nek telek nganu lho, Pur. Nek didaki Naya, Maya sini Maya. Apa ya? lentung. Kono kuwi mbah ngendi. Apa masak apa Mbak Putri? Walah rempah oh. Alah tak kira telo singkong kuwi dirempah, aku ndek sok yo gawe ngono kuwi. Tak tinggal lho, Sa. Tak tinggal lho. Ya, ya. Ayah. Kok ngamen? Loh, Dek Naya apa numpak motor, Dek Naya ditinggal kengko? Kok ngamen bisa gawa. Mendunge rek koyo ngene yo. Kon udan kok su. Lah yo, ndak mendunge tong poteng. Iki kok yo panggah nyeblok, mbah deres, mbah grimis, mbah piye iki panggah nyeblok. Koyo ngene. Dalan ki sesuk kebeken apa? Klanding ya, Pur. Ki gak ngene lek Badri ya. Nek ora nang dijupuki sing pinggir dalan ku lho nek rene kon jupuki sik. Lha niki wong ape liwat tek yo mripate yo kesabet-sabet to. Lah nganu yo buntuki dalane. Lah ngono nek ndang dibabat sekan dalane ketok. Padang. Niki lho guys, tunggak. Iki ndek meneng jero lemah enek ngerah walah. Sampai nek tigon kae, nek nduduki kon jero lemah. Ndelalae wis kenek ya ora di dol. Iki nek ning liya desa kene ngono ya payu, tapi nek ning kene ya rada mbutoi. Kayu jati guys iki. Asli real kon jero lemah. Kok sawah. Lombok iki masih dadine. Udan apa udan. Ini ceritane iki ya guys, bocah sekolah iki do kurang penggian cah SD. Esuk-esuk ki Mbak Pur ki nulungi bocah sekolah iki ning kene iki. Lah wong wis seragaman, wis macak sekolah kok jawane iki ngampiri kancane, tapi kancane iki omahe iki sebelah kono kae. Lah terus dalane kan muter rene, ya pe sekolah. Lah posisi dalan koyo ngene kok. Lah kecemplung rene iki bocahe ning peceren ngene iki. Nek ra sepatune, sepedahe, seragame nek ra yo
glipot kabeh ngono ya. Terus dikon mantuk karo Mbak Pur karo adik dhisik kuwi. Wis mantuk ae lek gak sah sekolah. Lho wong koyo ngene ape mbok terusno ning sekolahane ya malah. Lho kok nek diseneni ibuku piye? Lho ya salam wong ape sekolah kok metu galengan koyo ngene. Wong kurang kerjaan kuwi iki. Kejegur got. Aku ki yo kudu guyu yo. Walah, tak guyu yo cah cilik. Sing tiba ning kene iki kelas piro ya, Mbak Pur? Nek gak kelas 1, kelas 2 tak ya? Kelas 3. Kliwat ta. Lah piro? Wah, mbek pagi iki dicak kuwi. 6 paling. Mosok numpak sepeda ngene iso Nek gejegur gak ngono. papat yo 6. Nek 5 ki Lah ya ora nek 6. Nek gak 5 6. Lah ya. Lha wong gede yang bocah ya. Bocah gedhe ora urung mesti apa? Lek kecemplung rono tak tulungi. Emang ki piye le aku ngono apik-apik dalan aspal. Ya, kowe engko geten sa sing nyemplung rono. Lah. Lah ya, wong enek dalan apik seneng mlekok-mlekok ning sawah. Cek lek Badri nek kon ngebel, dadi bel, lek klandenge mungkin nutupi ratan lek ngono. Ayo tak pekno. Mungkin nek apik liwat malah wah ya guys. Iki mendung iki engko delongkah nyeblok iki wis. Lah tapi sedengan iki nek delongkah ya wis kembang ngono kae rontok kayak gogrok godhonge rek. Nek landinge Indra malah langsung rono ya. Lah yo. Dek delan ono 2. Itu. Gusiku kok nut rasane ya Allah. Dinda karo Piana, Dinda ning omahe Piana ning ndi ya? Lah iki lho ngene iki kok didemek sa. Telek lentung ngono kuwi Dik. Wis bar mandi rek ngamplok nang kono ki apa kecuakrok janggotem lho ki engko lho. Lho alah diparani anono tenan ngeti kuwi sik marani kowe. Iya. Iki lho. Iki lho, sacokot ki lho. Ndak apa? Cokot. Sacokot. Dinda kontang mandi ya. Yang ganti engko nek kadung udan ngono kae lho. Lho, kalau nganu pardon. Pardon lillahi taala. Kalau nduk digoleki pardon. Rene lho, Dik, ngono teluk anak semut londone apa ora lho ngisore lho. Kroyok semut london nang gidrangan kae engko. Ayo. Ya dis ya. Oh, Awas lho, Dik. lho Kak. HP-ne Kak. Luwe. Luwe bediko. Dik Parhan. Jenakno kok angel meneh sicit. Celuk mat ngene lho. Pat tobi, pat solar. Mat tanjang wi. Anu Ya lah omongan apa? Nonok ya, Nduk. Nyantai guys. Nonok. Ayo iki jokot. Iki lho. Lah Yan, kondi ki Mang Yan? Syuting jam. Lho, kondi? Lho. Lah kemang mek apa? Tek kombon. Heh? gedang jamur. Jamur lunjuk. Lunjuk barat iki. Barat apa lunjuk ya? Dolah dikeki. Enak ya niki Yan. Lah iya. Jamur enak iki. Sing apik kuwi lho, sing kaya nek Barat nek gak lunjuk ya mak iki lho sing luwih hafal. gawean ki sing larang kuwi lho. Kuwi jamur barat. Angger enek ireng-irengi jere barat. Apa lunjuk ngono. Olah sesa aku gawe. Jabang bayi tak pangan dhewe le. Ya sing entuk ya dikeki. Aku bisa sampe poso gitu enak. Ya dibane nek kulkas dimasak
Sesuk teron mo. Lho. Poso gak mulai saiki ya, Yan? Maleme. Gak aku apa biasa. Iya, Gak sedina suwengi aku. Ya, buat. Mak ini di enak tenan kan iki kena kita. Kalau pakare. Ya, pawange jamur. Sing luwih roh ngono lho. Lho, gak barat to? Jamur jaman apa jamur gedang iki? Pokoke sak pasar gedang. Jamur gedang. Lah ngono kok sing lunjuk sing barat. Nek ra tekok pawonge kok ra mudeng. Tapi enak boga ngono. Enak ambune kok gak berat. Mbok berat. Iki jamur anu, Mak. Jajan enggak. Nek ketoke sing ini ki lho, Dok, ngenek irenge kok jamur barat ngono kae. Lah iya, iya tapi sih, ini tak rek. Tapi urutan ngono kuwi kok. Kosor pring ya, Sit. Aku tau entuk kosor pring Mbak Sukimian iki. Cara ya kasar gedang kok. Iya. Nek masih jamur narik kon dari sor gedang nek bon-bon. Nek ning sorpring yo jamur pring. Wong ngene ndi? Bondenane didahno derek lo jamur. Lho, mosok mbahku ning kono? Iki karo aku nek mbahku ning kono. Turu ngono kok. Pokoke antarane bawon kuwi bonin iki. Ya sebelah iki aku menjogo. Nah, anu adik lanang gendong nah ben ketularan di adik lanang. Iki lho gendong. Iki lho kok mong iki. Oke, nah wedi nek mendem. Lah nek timbangane mamang ya rasah diolah ya, nek timbangane mamang. Kandhani jamur barat kok. Enak ayo por yo ngono kuwi kok. Nek jamur gedang tak ngono Dok. Jamur gedang iki demek ngene kos iki. Jamur damen barang kuwi iya. Nek kuwi enak kuwi. Ambune ya jamur lunjuk kok. Lah nek gak antarane lunjuk ya barat emang rak ngono aku. Jamur gak enak iki langsung. Wis to, ndang diolah, ndang dipangan. Lah mak aku dede ku. Ambune bleng riwong malah. Om dikerjani karo tante iki, guys. Dalane dicuwegati montor. Pamite ning bengkel dadi main sodok. Gelem Din. Karena tak ben nganu kok. Mas sama aku mang marane rono gak kesel, renggosan. Abot mbiyen iki. Lah malah apa kuat ya Din? Santai renggosan. Oh, anak wedok muring-muring aja diantemi. Dek awas ada semut, Dek. Kebendrat kok. Pinter nek sing liwat ora ayam. Dadi boconi wong dalane wong akeh. Kok yo gak nyeblok-nyeblok ya udane. Warai. Entek. Iki wae sebut. Iki pengen nyonyor. Montor kuwi goleng Mbak Dinda nek. Kowe gak roh kancane Mbak Dinda mang. Kenapa? Gage-gage mangkat sekolah rak Kartininane. Neh, celakane. Anu, piye Dek mang? Keplindes truk. Astagfirullahaladzim mati ya. Ning bapangan mbah, piye Dek kabare mati apa? Ngampon mang kok. Ngampun apa bapangane? Ngampon sini. Lah yo, ngono ku lho aku mulane. Macak iku ki ora. Iya, Dek, macak. Kakak kelasnya Dinda. Lah iya paling macakne randu wedok. Mah ndak boleh. Paling iya, wis gage-gage ngono apa piye. Lah Dinda kuwi tak tekoki. Lah piye Dek anu bocah ninggal. Aku ki gak wani ndelok ya Bu, aku fotoku bablas ae ngono ro. Walah. Bisa kita iso numpak ngene ya. Iso enak iki lho, motor ninja. Mulane nek numpak motor nek anu ki anu nduk ora sah ngono lho. But-butan santai, sementing teko kono. Ngote kok. Enak. Kok masih tak kuat tiga kucing. Nek awor. Wes. Awas nek dawah lho, Nduk, nek bawah. Kucing mau janding adik to, Nang. Cek adike cekeli, Nduk. Ulune lho.
Lho, anak emoh dicekeli lho. Bisa nek dawa. Lewane Dik, cekeli Dik emoh Ayo tidak. masak rumah yuk suruh. Bingung iki nendi? Iki nendi? Iki duitku nang kamar. Kutang dek mangan abone nek mau montor ding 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 mangan. Paketan. Lah ngono kuwi lawangi dilebih ae kok. Lah turu rek. Wah, ketoke Dik ngene yo. Cuacane iki Dik. Piye iki? Tapi kan lagi anu, Bu. Lagi di anu, lagi di Sing udan iki mesti kono iki. Kene peteng tok. kayak Mbak Putri paling. Mbah Dok kae lha opo ya guys, bengi-bengi kok dak dok. Walah, mbok belei tenan, Dok. Lah yo malah eman-eman. Dosum nganu ya guys, dosum pitik. Piye yo? Kok gak lara tapi mati. Ki mending timbangane mati sing waras-waras dibelei. Mati loro. Lah yo ndek wis mbok buat ning kali. Ayo, timbangane ngono mending nang dibelah ngono karuan tang ora rasane. Ning aku njupuk tak belekno ning sak neh mbok kembangi ki lho. Ning ngono tapi mbuh ning ndi saiki. Ki mang lanang apa wedok? Lanang. Lah mak Edian mang yo tak omongi. Eyane iki timbangane mati mending tak mbok belah. Apa ngejek urip ngene iki ya. Santi cekel tenan. Lah timbang nek mati buak ning kali. Gak mending tang ngene roh rasane, malah luwih cetha ya. Ayam, Nduk. Ayam. Malah cerok-cerok ndak usum gedeblok ngono kae piye ya, Dok? Lah ya. Wis mati dut gua ning kali. Tahu lho ambek iki lho. Batange akeh ning kali. Entan betore dongan kok. Awas Nduk, amis, Nduk. Pas aku ndak semare pitik angkrem kae pitik sunetes kae dadak. Ayam. Nurut-nurut tak saiki. Lho, gremes tenan toh. Andani ndang udan bres ngono sumuke ora ngene iki. Ning jero omah kok walah. Ora betah. Awas nyulek doke. Nek nyulek doke. Dok iki kroyok jengkong sekali panas. Ora nganggo autan kok. Jeroane mbok pani ora? Gak tore nek tunggale. Nek sunduk mang mbok diopeni. Iki aku seneng cilik-cilik ngono. Wong bendone ngono kok nyucuk ngono kok. Bendongan mbah nang ndi. Bu meneh ndi, Dok? Ibu ning ndi? Ibu ning ndi? Cuci iki piye le? Bubuk. Lah cuci ki apa? Dolanan HP. Iki kecokake iki telak iki. Wis ndarene ayo munggah kene. Ji nek kena nganu. Kena iyak tek nggo, ndarene munggah. Wis ngono ya guys, kontene nggih sesuk dilanjut neh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, Dek. Dadah. Dadah ngerti kene, Sa? Ngerti kene, Sa? Dadah. Dadah. Piye? Alah. Malah diparani edok HP-ne, malah dijaluk iki lho.